Dan itu nyata ke menawi menungso itu asale saka banyu. Jadi saka bumi ireng rupane, saka geni kuning rupane, saka angin ijo rupane, saka banyu putih rupane. Selamat berjumpa kembali bersama Sambatik. Kali ini Sambatik menemani Romo Sepo yang akan membahas asal usule manusia. Ini bagian satu, Romo Sepo. Langsung kemawon, Romo Sepo, monggo. Matur nuwun. Yang terhormat Sambatik sak rombongan saking Malang, Jawa Timur ingkang tansah kinurmatan saha kula tresnani lan kula banggakan. Sadèrèngipun kita bahas asal usule manungsa. Monggo langkung rumiyin kita mujo muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala saéngga kita mbahas menika mangke kelampahan lancar kalih ing rupedha saha kalih ing sakripala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Mugi-mugi doa kita sesarengan dipun tampi, dipun paringi kanugrahan perlindungan dening Allah Subhanahu wa taala. Kadhe kula wiwiti Sambatik. Nggih, Romo Sepo, monggo. Asal usul manungsa menika wonten patang perkara utawi patang werna. Nggih menika asal bumi menika ireng rupane. Niku kedadeane wujud kita. Niku saged dibuktakaken. Mbok wong kuninge kaya cat, putihe kaya cat. Tapi ora sanggulu. Pipi mawon digosok-gosok ngancan mengke nek medal lemah. Niku pun asal menungso niku sing urip ya. Yo ngaten iki. Ning ra sing dibuktakake. Dadi menungso saking asale saka bumi saged dibuktakaken dipun nyatakaken. Iku setunggal. Ingkang nomor kalih asal saka geni niku kuning rupane. Kedadeane saka otot lan balung kula panjenengan. Menika menawi badhe mbuktahaken Sambatik. Monggo niki umpamine lengan tangan kanan kali tangan kiri didung ngeten digosok-gosoke ngeten. Boten sah ngantos 5 menit. Mengke rasane kan panas. Iki ngaten iki mawon. Pon asal manungsa seurep mesti metu geni panas. Panas nggih, Romo Sepo nggih. Niku sing dadane kedadeane dugi geni nggih, Romo Sepo nggih. Nah, ingkang angka 3 asal saking angin. Niku ijo rupane. Niku kedadeane saka panguwasa kita. Kadal menawi badhe mbuktahaken panjenengan ngurakaken niku Romo Sepo wonten niku ngurakake niki niki urip ta niki ditamu pajak niki utawi kadang tiyang sok kentut diampet mboten iso arep tiwut lho niku kan angin niku. Iku bisa dinyatakan. Nah, ingkang nomor sekawan
asal saking banyu niku putih rupane kedadiane saka getih lan sumsume kula panjenengan sedaya niku sing asal saking banyu putih rupane kedadiane getih lan sumsum kula panjenengan sedaya menawi badhe dipun buktakaken panjenengan napa ana manungsa ora nguyu mesti nguyu niku kan toyo nangis nggih medal suyo kita ora pamine keadaan susah apa padu panjenengan nangis pipi sampean kan ketutup kali hilu, hilu itu kan banyu kerja, kekesalan, medal keringat, gitu Romo Sebo nopo ngarek, nopo lajar tukang nopo dandan-dandan nopo kekesalan baju utawi kasling jenengan agem itu sampai tembrok dan itu nyata ke menawi menungso itu asale saka banyu jadi saka bumi ireng rupane saka geni kuning rupane saka angin ijo rupane saka banyu putih rupane menika kirang langkungipun itu tadi dulur-dulur penjelasan dari Romo Sepo asal usul manusia jadi ada 4 perkara dari bumi, api, angin, dan air. Matur nuwun penjelasannya Romo Sepuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.